Hadirin yang dimuliakan Allah, dalam surat Al-Ahzab ayat 70 Allah memerintahkan kita untuk berbuat jujur. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Shadaqallahul 'adzim. Mau tak kongkon maca tabat kok ora mbok lagone ngene. Ayo saiki ganti tabat lagone kaya iki. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi. Tidak iso, Pak. Iso. Eh, mana? Tabbat yada abi lahabi wa tab. Tabat yada abi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa alladhi an'ama alayna wahada wassalatu wassalamu ala nabiyyil mustafa sayyidina wa maulana muhammadin al-mujtaba wal-muqtafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa amma ba'du janabal kurama masyayikhun al-a'izza wa ulama'an al-ajilla para alim, bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, para sesepuh, bil khusus bapak kiai Hakim Ketua PCNU Kabupaten Tulungagung beserta seluruh pengurus syuriah tanfidiyah mustasyar berikut banom-banomnya yang kita ta'zimi yang dimuliakan Pak Camat, Pak Kapolsek, Bandan Ramil, Kepala Desa, perangkat-perangkat desa, tokoh-tokoh masyarakat, tamu undangan yang kita hormati, panitia, sahabat-sahabat banser, Bapak dan Ibu seluruh jamaah. Peringatan Tahun Baru 1445 Hijriah yang malam ini kita laksanakan mengingatkan kepada kita betapa pentingnya nilai waktu dan kesempatan yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita. Waktu, kesempatan itu merupakan nikmat yang sangat besar. Sampai orang barat, kaum orientalis yang mereka kapitalis materialis menyatakan time is money. Waktu adalah uang. Matur suwun. Sehingga mereka mengukur segala sesuatu dari uang. Tapi mari kita renungkan dawuhnya Sayyidina Ali karramallahu wajhah, al-waqtu kas-saif. Waktu itu seperti pedang. Kalau digunakan dengan baik dan benar, dia sangat bermanfaat untuk melindungi pemiliknya. Tapi kalau penggunaannya salah, apalagi sembrana,
Ya sembrono nih. Dia bisa mencelakakan pemiliknya sendiri, bisa melukai tubuhnya, bahkan bisa memenggal lehernya. Orang bijak mengatakan, orang sukses itu adalah mereka yang pandai memanfaatkan waktu dan kesempatan. Siapapun kalau pandai memanfaatkan waktu dan kesempatan, pasti hidupnya sukses. Sebaliknya, siapapun kalau tidak pandai menggunakan waktu dan kesempatan, pasti hidupnya gagal. Padahal kita tahu, para jamaah, kesempatan itu datangnya hanya sekali, dan dia tidak akan pernah datang kembali. Kalaupun ada kesempatan lagi, itu sudah merupakan kesempatan yang baru. Mbah rati gatekno. Utawa yang gatekno tapi ora mudeng. Kesempatan itu datangnya hanya sekali, dan dia tidak akan pernah datang kembali. Kalaupun ada kesempatan lagi, itu sudah merupakan jenengan riwahari wirawas wesok. Kesempatan yang baru. Kayak saya ngaji di Karangsono malam ini, ya hanya malam ini saja, ini kesempatan. Tidak akan pernah datang kembali. Kalaupun suatu saat saya ngaji di Karangsono lagi, itu sudah kesempatan lain. Betul? Maka perhatikan, malam ini bukan malam kemarin. Loh, ya mesti. Wong oon ini diomongi yang ngono. Ngomong urung rampung disenggahi, ya mesti. Dan malam besok bukan malam yang ini. Walaupun rasanya sama, adem semeriwing, namanya juga sama, malam hari. Tapi esensinya berbeda. Siang tadi bukan siang yang kemarin. Dan siang besok bukan siang tadi. Walaupun rasanya sama, panas, angkep, sumuk. Namanya juga sama, siang hari, tapi substansinya berbeda. Kula nek ngomong esensi, substansi, ngoten niku jenengan ngertos mboten? Kok padha ya karo aku. Orang sukses itu orang yang pandai memanfaatkan waktu dan kesempatan. Kalau orang enggak pandai memanfaatkan waktu dan kesempatan, pasti gagal. Allahumma shalli ala Muhammad. Sehingga waktu dan kesempatan hidup yang diberikan Allah kepada kita, jangan kita sia-siakan. Mari kita terus berikhtiar maksimal untuk melakukan perbaikan menuju kebaikan agar bisa meraih yang terbaik. Jadi orang jangan hanya puas jadi orang baik atau pura-pura baik, apalagi sok-sokan baik. Tapi harus benar-benar baik, berusaha lebih baik agar menjadi yang terbaik. Kalau sudah seperti itu, jangan melayang karena pujian, jangan tumbang karena cacian. Nah, kok gawe status. Dipuji jangan tinggi hati, dicaci maki jangan kecil hati. Nah, kok gawe story. Waktu baru dalam Islam itu bukan cuma tahunan, setahun sekali diperingati tahun baru. Tapi waktu baru dalam Islam itu setiap hari adalah merupakan waktu baru yang harus kita syukuri. Setiap bangun tidur itu kita dikasih waktu baru sama Allah. Mulane tangi turu ae dikongkon syukur,
tangi turu dikengken dongo, dan doanya diawali dengan kalimah tahmid alhamdulillah. Kan dongane tangi turu niku alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Niku nek tangine saderenge subuh. Lah nek tangine kawanan jam 8, dongane yo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lho nembe tangi turu mawon dikengken alhamdulillah. Sing di alhamdulillah sanes turune. Wong turu niku nilaine nol. Apa maneh turune wong karang sono. Ora urip ora mati ngono. Diarani urip kok gak nyapa-nyapa. Diarani mati kok isih ngentekno apa-apa. Niku sing layah mutu wala yahya, tidak bermutu ngentekno biaya. Sing di alhamdulillah niku alladzi ahyana, diberi kesempatan hidup oleh Allah. Maka hidup ini harus kita cucukkan. Apa kita cucukkan? Kita sumbutkan. Jangan sampai tekor. Jangan sampai kosong, hampa, enggak bernilai. Hidup kita hari ini harus bisa lebih baik daripada hidup kita yang kemarin. Itu minan najihin, orang-orang yang beruntung. Kalau hidup kita hari ini sama dengan kemarin, nah itu rugi, minal khosirin, enggak ada tambahan nilai, enggak ada tambahan kebaikan. Apalagi hidup kita hari ini lebih buruk daripada kemarin, niku minal halikin, termasuk orang yang celaka. Urip niki intine dikongkon apik ngono ae. Lah wong apik niku sapa? Wong apik niku bukan berarti wong sing ora ana eleke. Mergo kabeh wong mesti ana eleke. Saapik-apike wong mesti ana eleke. Padha karo saelek-eleke wong mesti ana apike. Mulane wong apik niku mboten kok wong sing ora duwe elek. Wong apik niku dudu wong sing ora tau elek, ora ana eleke, mboten. Wong apik niku man kana khairuhu aktsara min syarrihi. Wong sing apike luwih akeh tinimbang eleke. Yo duwe elek, tapi nek ditotal isih luwih akeh apike. Wong elek kuwi sapa? Man kana syarruhu aktsara min khairihi. Wong elek niku ya wong sing eleke luweh akeh timbang apike. Ya tau apik tapi kumat-kumatan. Sampai anake kaget. Kandha ibuke, "Bu, bapak saiki kok malah ngono, kok azan barang ngono." Ibuke jawab, "Ya ngono kuwi bapakmu nek pas kumat." Enten mboten ngoten niku. Wong e teko. Oh kaya kondong song nang isor wae kae. Mulane wong apik ambek wong elek niku samar. Wong apik karo wong elek niku bedane tipis. Mergo wong apik niku ya ana eleke, wong elek niku ya ana apike. Saman mesti bingung. Lah terus saiki nek wong apik ambek wong elek kuwi samar, bedane tipis. Kae lek enek wong mati kae Pak Mudin kok pidato. Sak derenge mayit diberangkat noten kuburan nih kok, modine kok pidato, derek-derek almarhum niki nalika tasik gesang bebrayan kali kula panjenengan, termasuk tiang engkang awon apa sae. Ngaten niku bapak-bapak len jawab pripun? Nggih, aja sik. Yo nek wong e apik mbok sekseni sae. Lah nek wong e elek kok sampeyan sekseni sae. Ini ku ono pertanggung jawabane benjing ten akhirat. Antum syuhada Allah, syuhada a'lan nas. Sampeyan ki saksine Gusti Allah. Ojo sembarangan. Sok ning akhirat dijaluki pertanggung jawaban. Nek wong apik sampean sekseni apik, bener.
Lene wong elek sampean siksani api. Sono akhirat lambemu ditapuki malaikat. Lha terus piye? Ana perdane niku. Sampean nek ape nyekseni bapak-bapak, ana undang-undange sing gawe Kanjeng Nabi. Terus pundi undang-undange? Sampean lek ningali tiyang kok ahli salat, saksenono niku tiyang sae. Pokoke sampean weruh wong kok ahli salat, saksenono wong api. Sampean kok weruh wong ora ahli salat, ya aja disekseni api, pelanggaran niku. Salat iku kaya arek sekolah, kaya bocah sekolah niku lho. Bocah sekolah sing apik niku sing sregep mlebune najan rapat dek pinter. Ora pinter, ora cerdas, tapi mlebune sregep. Niku bocah sekolah sing apik. Pinter, cerdas, tapi bolosan. Mlebune arang-arang. Niku bocah ora apik. Paham apa ora to iki? Mbok khusuk mbok ora, pokok salate sregep, seksenono kuwi wong apik. Ngaku iso khusyuk tapi salate bolosan arang-arang. Yo aja disekseni apik. Padha karo ibu-ibu lho sampean duwe anak, nek ngomong ra iso basa, tapi sregep nek diperintah mangkat, sampean nak luwe seneng. Le, nyapa Bu? Ya ora basa wong ra iso. Buke tukokno Lombok le, arep nyambel kentekan Lombok. Ndi duwike? Disaut ber jerantal budal. Ora suwe teko, iki Bu Lomboke. Lah nek menehno diuncalno iki lho kerotok. Tapi ibuke kan sik oleh Lombok, sik iso nyambel. Saman sik luwe seneng kok. Ya kuwi gambarane salate ora khusuk tapi sregep. Timbang sampean duwe anak pinter basa. Le, dalem Bu. Rene le, nggih Bu, ngestokaken dawuh. Buke arep nyambel kentekan Lombok le. Nata kok diluk, aki anak ibu pinter. Nuwun sewu Bu, kepareng badhe matur menawi lepat nyuwun agungipun pangapunten. Mboten ateges kula menika wantun kalian tiyang sepuh saestu mboten. Gandeng wekdal menika kula nembe saya, ibu kula aturi monggo tumbas piyambak. Dene anak ngono aku kudu napuk parut cangkeme to ya. Ya kuwi ngaku iso khusuk tapi mokong. Lah terus piye saiki? Lek Mbah Mudin pidato ngono kae. Derek-derek almarhum niki tiyang awon apa sae? Ya delok sik nek ahli salat ya banteri nek digetno sae ngono. Lah nek wonge ora salat? Ya bingung sampean. Apa yang jawab sae kok melanggar undang-undang? Apa yang jawab salat kok musuh tangga? Lep, apa dijawab saya kok melanggar undang-undang? Apa dijawab elek kok tonggo? Lep, saman yojong ini pak, duko Pak Mudin yo kadang-kadang saya, kadang-kadang awon yojong. Kakean ngomong jenenge. Lep terus piye? Mudine mawon, ra usah teko. Wes ora usah ditekokno nang derek-derek, monggo dibudalne ten kuburan. Wes, lha engko nek keluargane protes, Pak Mudin kok mboten disaksikno, lali kok beres kok. Wes ngerti wong ora salat karo mudine ditekokne, kuwi Mudin kasus. Mriki lak en usdo ya to? Halo. Mriki lak en usdo ya to? Mesti lak disaksikno usdo ya to? Yang ngono Pak Mudin carane. Pokoke wonge ahli salat ya saksekno, sae napa sae, ngono. Lah nek wonge ra salat, ra usah ditekokno. Budalno ngono ae kok. Keluargane protes, lali, wis. Lek katemu dene teko, kasus bingungno masyarakat. Wong kene iki urung ngerti saiki hitungane per menit. Jadwal loberan iki ora usah rewel. Wes, la kula sampean aja mek marem dadi wong apik. Kene apa dikongkon apik? Le. Gusti Allah nyiapno
swarga niku kanggo wong api ngono. Aujaba alaikum wujuda khidmatihi ma aujaba alaikum illa dukhula jannatihi. Ngono Bu. Dadi swarga iki kanggo wong apik-apik tok. Rahmate Allah, ridane Allah benjing ten akhirat niku disiapno kanggo wong apik-apik. Mulane iki ana masalah. Mikir lo kan perdane akhirat iki wong apik swarga, wong elek. Ayo, ora perkara lali. Aku ki gawe kata-kata sing kira-kira gampang dipahami wong on-on ngono kuwi. Perdane kan ngene. No akhirat somben lo. Wong apik swarga, wong elek. Sing banter to, wong apik swarga, wong elek. Nah, saiki enek. Uang nondonya nih kafir, kafir mergo bodoh. Ini orang sholat uang kafir, kafir mergo bodoh. Tapi uangnya api, nang tonggo-tonggonya api, ya loman, ya seneng tolong. Iki sampai no akhirat ya masalah, dilebok no suwargo kok kafir, dilebok no neroko kok api, terus dicentel nonondi jajal api dilebono suwargo kok kafir, api didelek neroko kok api. Lho ngene iki le Gusti Allah sering ambil kebijakan. Allah merintah malaikat, malaikat dalem Gusti ulang ono syahadat wong kuwi. Aku seneng karo wong kuwi. Wonge apian, kuwi wong Bojonegoro kuwi. Di akhir kehidupannya diwulangi syahadat karo malaikat, matine Islam husnul khotimah. Lho iki sing diarani wong uripe urip kafir, matine mati Islam. Ana wong kecilik Islam agamane. KTP-ne yo Islam. Tapi wonge elekan. Cangkeme lho ndur mimil kaya sing ngomong wonge teko omong lho. Lah senengane iki ngelok-ngelokno wong. Lambene lho luweh kaya wartawan kampung. Senengane iku lho ngelok-ngelokno wong, lambene luweh. Sarwe mripate ya dilokno. Nek ngopo-opo ya dilokno. Alo ae. Padahal no musala lho nggone. Eneng tanggane sugih selametan. Gorok sapi pitu. Nanti sate niku ya dilokno. Sate kok njaba gosong jur entah. Sugih goblok. Engko di sate cilik-cilik ya dilokno, sate sak laler-laler. Dipangan ra nyelempet, wis tau sak ruwe dilokno. Wong becek ya disuguhi apa ya dilokno. Ndhuwur meja ki ana roti, roti jamur sugono wong. Kate plastike ya mbau. Iki dimplok ayo mendem. Pinggire ana gedhang, gedhang pipit iki lho. Gedang kok kempir-kempir kaya susune mak lampir. Ya mau kapan yang ngrayangi susune mak lampir. Tapi kira ana undi-undi ya ditemek undi-undi atos sing ngene diantemno kiri kok bongko kiri. Dikeki teh diombe seruput teh orang alor orang idul. Suguhi soto lagi sak sendok soto kaya uyah jaran. Ngelokno wong seneng. Lah iki sampe no akhirat yo kasus. Jajal. Apa dilebono neraka kok Islam? Apa dilebono swarga kok elek? Terus dislempitno nondi? Ngene iki Gusti Allah sering ambil kebijakan. Malaikat dalem Gusti, jabut nyawane kuwi. Ora seneng aku mek wong kuwi. Wong karang sana to kuwi.
Dadi akeh-akeh wong Islam sing mati ne orang gowo iman niku mergo kakean gelakno wong, kakean ngelarani wong, tukang fitnah, tukang hasut. Yo kuwi wonge jawab dhewe. Teko wonge nganggo kudung kuning kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, la wong wis omben akhirat dadine apik apa elek tergantung nang donyane. Nek nang donyane apik, nang akhirate ya apik. Tapi lek nang donyane elek, nang akhirate ya mbuh ra semangat kok. Wong ki nek nang donyane apik, sok nang akhirate ya apik. Lek nang donyane elek, sok nang akhirate ya inna ahlal ma'ruf fid dunya hum ahlul ma'ruf fil akhirah wa inna ahlal munkari fid dunya hum ahlul munkari fil akhirah. Muga-muga angine ora banter-banter. Lesemriwing je rasane. Kok iso ya nyelempet. Aku malah kelingan. Tau ngaji ning daerah Kalimantan. Diundang ning gone salah satu masjid perusahaan. Diundang niku perusahaan. Lah ngapunten Pak Yai Hakim, masjid niku wis dikuasai minhum pisan. Dadi mari azan yo gak ono pujian, gak ono apa. Lah nek karang sono kan ibaratan kan subhanallah. Karang sono. Nek Bojonegoro mari agan yo Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ashghini dhalimin bidhalimin. Karang sono ya sabaka. Ini ki mantun nazan niku ya gak ana pujian, gak ana apa, meneng kabeh. Akhirnya terus dikomati. Dikomati salat jamaah. Ku clonoan kabeh nang cingkrang-cingkrang. Pokoke sak masjid sing sarungan aku tok. Ya wong sing cingkrang-cingkrang iku nek salat jamaah iku lek begagah kan ngombo to, Bu. Ngomene. Dadi rapatkan soft niku ukurane mboten pundak tapi sikil. Lah nek wong eno kan pundak to sing dikencengne. Pundak nempel pundak, pundak ketemu pundak. Iki sikil. Dadi ngene. Lah nek sendakep ino dhuwure dodo nyengangi kaya gareng. Aku yo ngene wis begagah-begagah. Aku yo biasa ngene. Lah kono clonoan begagah. Lah aku sarungan. Lah kok nek nang isor ana tawon piye? Kene yang menyelamatkan lato-lato. Lho ngono kok rampung salam, ya ora kate zikir, ora kate wiridan. Lah nek wong kene kan astagfirullahalazim. لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبات علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. Iki napa ge? Sak teruse nang bareng-bareng penak ana rasane. Iki gak mau menang nang pentelengan nang modele. Mau cicil penteleng. Aku dipentelengi tak pentelengi dhewe. Wis bombo. Lah iki embo
embo. Uang kuwi nek nang donyane apik, sampe nang akhirate ya. Tapi lek nang donyane elek, sampe nang akhirate ya. Inna ahlal ma'ruf fid dunya hum ahlul ma'ruf fil akhirah. Wa inna ahlal mungkari fid dunya hum ahlul mungkari fil akhirah. Dadi wateke menungso nang donya iki kegawa sampe benjing ten akhirat. Bu. Ya Allah. Wateke menungso nang donya iki lho kegawa terus sampai tekan akhirat. Mulane wong nesuan, wong ngamukan kuwi ora oleh mlebu swarga. Kanjeng Nabi lho sing dawuh, la taghdab walakal jannah. Aja ngamukan, kok awakmu mlebu swarga. Nek ngamukan ra iso mlebu swarga. Wong nang donya kok ngamukan, ra iso mlebu swarga. Kenapa? Lih, engko nek dilebokno swarga, nang kono ya ngamuk. Kancane diamuki kabeh ya gelut ya kaya bingungno penduduk swarga iki sapa sing mlebono cah iki ngerusak suasana swarga. Mulane latihane teng donya niki kula sampean aja mek dadi wong apik tok, tapi kudu meningkat dadi wong sing ngapiki. Nek mek apik niku api-apike dhewe, manfaate kanggo awake dhewe. Tapi nek ngapiki, manfaate disamping kanggo awake dhewe ya kanggo wong akeh. Makanya kalau dalam bahasa kita disebut jangan puas jadi orang soleh, tapi harus meningkat jadi muslih. Mal farqu bainas solihi wal muslih? Apa bedane soleh karo muslih? Sholih niku wong apik. Nek muslih niku wong sing ngapiki melakukan perbaikan. As-sholih khairuhu li nafsi. Wong apik sholih niku kaapikane manfaat kanggo awake dhewe mawon. Wal muslih khairuhu li nafsihi wa li ghairi. Lah nek wong sing ngapiki iku manfaate ya kanggo awake dhewe, ya kanggo wong liya. Allahumma shalli ala Muhammad. As-salih yuhibbuhun nas wal muslih yu'atihin nas. Wong apik niku disenengi wong akeh. Ulane sama nek pengin disenengi wong akeh dadi ya wong apik. Tapi nek wong ngapiki melakukan perbaikan malah dimusuhi wong akeh. Modelmu kok kaya ora percaya ana tak omongi. Kanjeng Nabi saurunge diangkat dadi rasul disenengi wong akeh. Dicintai kaumnya. Seneng kabeh ning Kanjeng Nabi, masyarakat seneng kabeh, kaumnya seneng kabeh. Sampai Kanjeng Nabi dijuluki Al-Amin, dilem-lem ra karo-karuan. Mergo napa? Kanjeng Nabi wong apik. Tapi begitu Kanjeng Nabi diangkat dadi rasul, diperintah untuk melakukan perbaikan, mulai Kanjeng Nabi dimusuhi tiyang kathah. Sing alas-alas seneng iku malah ora seneng. Halo. Halo. Malah dibenci Kanjeng Nabi, diilok-ilokne, difitnah. Kanjeng Nabi diarani pembohong, pendusta, tukang sihir. Malah-malah Kanjeng Nabi diarani edan. Mergo apa? Muslih melakukan perbaikan. Mulane wong berjuang nggo ning masjid, ning TPQ, ning madrasah diniyah, ning pesantren, termasuk teng kene NU, mesti ana sing ora seneng. Kudu siap. Mesti penuh resiko. Lah kaya kula ngene iki lho, bendina bengok-bengok keluyuran tekan pundi-pundi. Sampeyan pikir kabeh wong seneng ngono. Ya ora kok iki ana sing ora seneng kok.
apa mana yang ngadepi lambe-lambe kudungan. Kadang kiai diundang pengajian tekan disiki ya dilokno. Kiai nek tanggapane sepi yang ngono kuwi. Acara urung mulai kok wis teko, ketara njaluk mangan. Paling nomah bojone ra masak. Kok tekone telat ya dilokno. Jual mahal. Peh laris senengane telat. Ceramah suwi ya dilokno. Apa kamu ceramah ngatok no uang kono penak karek ngoceh lungguwe kursi empuk lekene lungguh gerugalan bokong panas geringgingan silo sembucung metungkur metengkerang kok ceramah sediluk ya dilokno diundang ngoyo-ngoyo ceramah ratenanan sediluk kaya pitik nelek ceret tinggal mulai pitik sangutok ayo kok kakean buyon ya dilokno iki ayo kok dagelan ngaji ya cengengesan orang ada guyonnya yang dilakna pengajian yang mertentang kaya udun apa jeblos mulanya aku serang ngurusi lambene wong karang sana lho kadang ngapunten-ngapunten ya jadi ustad berjuang dikritik sitik mutung ecek ojo jadi ustad merk ici kiwir pengurus NU dikritik sidik mutung wis mah dadi pengurus aku gak kaya-kayaan dikritik sidik mutung mesti niku penuh resiko orang yang melakukan perbaikan wong sing dandan-dandan ngapiki kuwi mesti dimusuhi wong akeh. Kanjeng Nabi niku yo dimusuhi keluargane dhewe barang. Jo kaget. Mulane Luqman Al-Hakim. Itu hakim iki. Nek wasiat ten putrane pripun? Niki sampai wasiate Luqman Hakim iku diabadikan dalam Al-Qur'an. Ya bunayya aqimi sholata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkari wasbir 'ala ma asabak. Hei anakku, iki kula sampean wong tua kudu tiru. Wasiat nenggone anak telung perkara iki. Pertama, aqimi sholat. Dirikanlah sholat. Tegakkanlah sholat. Ini wasiat pertama dan paling utama. Jangan sampai anak-anak kita enggak sholat. Jenengan wis ngerti tak umur pitung tahun dikongkon merintah sholat. Gak merintah tok, sak ngulang ini, sak nyonton ini. 10 tahun ra gelem sholat, sebeti. Lenek sak sampean ora sholat. Bahasane iki niku mulai usum wong tuwa yo lho gak patek merhatekno salate anak. Lho, saestu kok mbok wayah libur lho. Isu-isu anake bangkong turune ora subuh, ya ora digugah kok. Jarne wong libur kok sekolahe. Penting sekolahe timbang salate. Nenek wong tuwa biyen ya bener-bener diperdi anak ibu. Kayak anak saiki niku sembrono-sembrono, bapak ibu ngati-ati. Pamane wis kegodho karo setan gepeng sing jenenge HP niku. Masya Allah, rata-rata sak mene-mene iki dolanane app-app pisan. Lho, lagi, app-app lho ngacung. Lho, kowe tukang app-app to? Hooh. Anak Nur Salam lho. Raja FF. Scroll terus. Lek sampean biyen semene-mene iki ra wis khatam turutan, wis mulai munggah ngaji Quran, gitu to? Nah, saiki yo FF. Salat. Pokoke wong niku nek salate bener mesti akhlaknya api, mergo sholat itu tanha anil fahsya iwal munkar.
titeni to ana bocah kok akhlake elek iki mergo salate ora bener. Ana bocah kok nakal ndablek selidiki kok mergo ora salat. Janji salate bener mesti apik. Wis, nomor 1 diopeni tenan. Salat nggih? Nggih? Wis, rasa suwe-suwe. Ana sing luwih penting, sayang. Sarung. Wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar. Wis iki. Merintah kebagusan, nyegah kemungkaran, amar ma'ruf nahi. Ini penuh resiko. Maka kamu harus membekali dirimu dengan apa? Wasbir ala ma asabak. Bersabarlah atas apapun konsekuensi dan resiko yang menimpamu. Uno. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, sehingga muslihun wahidun khairun wa habbu ilallah min alafi sholihin. Satu orang yang berjuang melakukan perbaikan itu jauh lebih baik dan lebih dicintai Allah daripada 1000 orang baik, ribuan orang baik yang tidak melakukan perbaikan. Tak baleni, tak baleni. Wong siji sing dandan-dandan apik iku luweh apik, luweh disenengi Allah timbang ribuan orang apik tapi gak gelem dandan-dandan apik. Satu orang yang melakukan perbaikan, berjuang melakukan perbaikan, itu jauh lebih baik, lebih dicintai Allah daripada ribuan orang baik tapi tidak melakukan perbaikan. Mergo napa? Ngeten. Orang yang melakukan perbaikan iku alate Gusti Allah nggo njaga kelestariane donya. Allahumma sholli ala Muhammad. Tumbale donya, orang berjuang melakukan kebaikan iku tumbale donya. Selama dunia ini masih ada orang yang melakukan kebaikan, donya gak bakal rusak. Wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bidzulmin wa ahluha muslihun. Dan sekali-kali Tuhanmu tidak akan menghancurkan suatu negeri, gak bakal ngerusak selama penduduk negeri itu mau melakukan perbaikan. Coba Gusti Allah nek dawuh wa ahluha muslihun. Boten wa ahluha sholihun. Jadi ora cukup apik tok, tapi ngapii melakukan perbaikan. Nah, terutama babagan ibadah saiki. Ibadahe sing diapiki. Halo. Halo. Kon, sampean saeling napa mboten? Kula nate nerangaken dan panjenengan wong aku sapa tolong aku iki yang wis suwe mulai zaman sing jemburis. Gridnya ibadah iki menurut Sayyidina Abu Bakar Siddiq niku wonten 3. Tingkatane ibadah niku wonten 3, Bapak Ibu para jamaah. Cukup ora iki waktune. Pertama, ada orang ibadah tujuannya mergo takut siksa neraka. Wong gelem nglakoni ibadah mergo wedi siksa neraka. Gelem salat, gelem puasa Ramadan, gelem zakat, gelem ngaji, gelem sedekah. Kuwi mergo wedi neraka. Iki gambarane padha karo ana ngapunten pembantu mau melaksanakan tugas-tugasnya, mau kerja karena dia takut dihukum sama majikannya. Kone gak kerja ndak dihukum karo majikane, ndak diamuk karo majikane. Murid mau mengerjakan tugas-tugas di sekolahnya karena dia takut kena hukum sama gurunya. Gambarane koyo ngoten niku. Anak buah
mau melaksanakan tugas karena dia takut dihukum sama komandannya. Niki gambarane wong sing ibadah mergo wedi siksa neraka. Ngene iki kok umpama ora ana siksa neraka. Umpama Gusti Allah mboten damel neraka, ya ora gelem ibadah. Andai kan enggak ada siksa neraka, andai kan Allah tidak menciptakan neraka, dia yo enggak ibadah. Wong gelem ibadah mergo wedi disiksa ning neraka. Paham napa mboten niku? Ya wes wis paham. Nomor loro. Oh, tukang FF rame. Anak Nur Salam. Nomor loro. Ana wong ibadah tujuane mergo pengen oleh ganjaran, pengen oleh nikmat swarga. Dia mau sholat, dia mau puasa Ramadan, dia mau zakat, dia mau haji, dia mau umrah, dia mau zikir, dia mau ngaji, karena dia pengen dapat pahala, karena dia pengen dimasukkan surga. Iki gambarannya padha karo ana murid, gelem belajar, mengerjakan soal-soal, ujian, mengerjakan tugas-tugas, karena pengen dapat hadiah. Karena pengen naik kelas, pengen di lem karo gurune, pengen oleh hadiah. Ya kayak maaf, pembantu mau melaksanakan tugas-tugasnya karena dia pengen dapat gaji. Ngono gambarane, ngapunten, kaya ono kiai gelem ceramah, lah tujuannya pengen oleh mulane kula bolak-balik ngomong ngono kiai sapa ae ngaji kok tujuannya golek duit dosa. Luwih dosane lek sampeyan dadi panitia ngundang kiai mbok kon ngaji ra mbok sak ngono. Lu gelem ibadah mergo pengen ganjaran, pengen nikmat swarga, pengen dilebokne swarga. Lagi umpama Gusti Allah orang gawe swarga, ya ora gelem ibadah. Umpama gak ana nikmat swarga, ya ora salat, ya ora poso, ya ora zakat, ya mau ngaji, urip sak karepe. Pengen upah. Ya ini kayak istri mau melayani suami karena pengen dikasih uang belanja lebih. Mesti ora beres. Iki nek sing lanang duwe akeh, dibelanjani akeh, disayang-sayang. Wong lanang ngadeg langsung dirangkul wong guri ngelendet, sampe nanya papah. Papah. Tapi nek sing lanang ra gablek duwe dicamah-camah. Nek sing nek mari lek bar dikai dhuwit akeh. Mesam-mesam. Sing lanang teko disambut dengan sikap ramah. Wajah cerah. Senyum indah. Tapi nek ra dikai dhuwit, ya Allah, padha sing lanang lambene diolor 8 cm. Cangkem irung bathok ngelumpuk dadi siji. Lanange turu melek-melek biadak ngene. Nganten mboten sing ngoten niku. Wonge teko? Nganggo kudung warna apa? Niki namanya ada uang abang disayang, enggak ada uang abang ditendang. Ada fulus abang dielus, enggak ada fulus abang dikeremus. Ada duit, abang diuwek-uwek, enggak ada duit, abang dicutek. Ada dolar, abang tidur di kamar, enggak ada dolar, abang tidur di latar. Ini nih, diterus-terus nanya gawat, ini dia. Gawat, dikon gawe kayak kopi. Kayak kopi aku. Jadi kayak nah budal, bareng dati diumis seruput kok pahit. Pahit, terus kayak gula kok ya. Gula? Nek mau belanja nih kurang 500 sewu blok.
Berenya sing 500.000 ku tak huruki gula rupamu. Ganti baju diambil kotor, nyuci gak resik. Resik konti wong gak ono diterjene. Lek mung belanjani kurang 1 juta. Berenya sing 1 juta nek pengen resik lambimu sak untu, untumu gak resik kabeh. Jadi terus-terusno yo gawat to. Pas wayah hubungan intim ngono kuwi lho. Sing lanang wayahe hot-hot ya sing wedok stop-stop hop mudun-mudun stop mudun-mudun. Sing 2 juta gurene sik sing 2 juta. Engko diterusno, ora diterusno taun cetno. Lha iki wong jenenge wong ibadah kok krana upah. Ngono lho. Gak bahaya ta? Ya ngono kuwi sing bahaya. Lah yang ketiga ini iya ibadah yang motivasinya sangat tinggi, bukan karena takut neraka, bukan karena pengen surga, tapi semata-mata didasari rasa cinta, berharap rahmat dan ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Ini angel tapi kudu latihan. Jadi ini ibadah ini ora kok mergo wedi neraka, ya ora mergo pengen swarga. Mergo apa? Ya mergo diperintah karo Gusti Allah, saking senenge yang Allah, saking cintane yang Gusti Allah, sing diarep-arep cuma kasih sayangnya Allah, sing diarep-arep piye carane diridani Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampai umpama kok dicetuki malaikat terus diomongi ngene. Bro, apa kat malaikat? Percuma lehmu ibadah. Takdirmu ki neraka. Aku ki ngerti tulisanmu ning Lauhil Mahfud neraka, percuma lehmu salat sujud nganti bathukmu benjut, zikir nganti lambemu njedhir. Lehmu wiridan turut dalan, siramu tertas pe sulastri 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 sumiyati sumiyati sundari sungarsi percuma. Wong jatahmu neraka. Dia biasa aja diomongi malaikat koyo ngono ku. Neraka ya ben. Lho kok ya ben? Ya ben. Wong aku ngene iki ya ora perkara wedi neraka. Lho kowe kira iso mlebu swarga? Ben. Wong aku ya ora perkara pengen mlebu swarga. Lho karepmu aku diperintah Gusti Allah ibadah ya ibadah. Kowe dilebokno neraka, mlebu neraka ora apa-apa, sing penting Gusti Allah ridho. Wek. Mlebu neraka ora apa-apa, sing penting Gusti Allah ridho. Timbang dilebone swarga Gusti Allah ora ridho. Timbang no swarga ora digape karo Gusti Allah nggo apa? No neraka Gusti Allah ridho. Sapa wani ngono? Halo. Niki sing bener. Ya Allah. Ya apa gunane no swarga nek ora digape karo Gusti Allah? Enek somben ngono kuwi. Sampean iki somben nek sida mlebu swarga ya, nek sida. Wong mlebu swarga iki somben gayane ana telung macam. Sing pertama, wong mlebu swarga iki pede, pedene ram. Dadi nyak pawede liwat ya kat malaikat liwat. Ngono biasa. Pawede ngono modele. Sopo kuwi mlebu swarga dengan penuh percaya diri? Sopo? Wong apian. Wong sing iso ngapiki mau lho. Wong dielek-elek karo wong, difitnah karo wong, didzalimi karo wong, mara nyang wonge njaluk ngapura dhisik. Abot napa enteng? Angel napa gampang? Wangel. Halo. Nggih kanggo musala nggih aku ngerti nggih. Sik bariki. Aku wis ngerti ya aku. Rasah rumbingan no kono aku wis ngerti. Pokoke gayane wong arep kemis iki kan ketara. Nggih. Apa yo. Dielek-elek wong, didzalimi wong, difitnah wong. Halo. Iyo gak nesu, yo gak mangkel, malah gelem ngluruhi, malah gelem ora dhisik, gek njaluk ngapura. Iki sok men mlebu swarga penuh percaya diri. Gak wayah ngono mlebu swarga.
ana wong mlebu swarga gayane biasa. Sapa iki? Ya wong-wong saleh. Wong apian. Ana sampeyan mlebu swarga isin ngono. Sungkan sampe depipi sanggar podo wong ya. Amit nur sewu nggih. Jarene malaikat ana nang mlebu cepet mburimu wis santri lho. Nggih malaikat nur sewu nggih. Kowe nyapa kok ngono? Ngapunten malaikat, ngapunten kula niki jane neraka. Omahmu ndi? Karang sono. Lah kowe mestine rak yo matur suwun, kowe rak yo syukur to. Wong jane kowe iki neraka dilebone swarga rak yo matur suwun. Nyapa kok nganti kaya ngono? Nggih, lah kula sing marake kula mlebu swarga niku asline ra perkara apa-apa. Kula niku mek sregep pengajian ngoten mawon kula. Katut kula namung sregep pengajian to. Lah ya wis alhamdulillah to. Lah kula sungkan kula mboten nate nyangoni kiyaine kula. Kula nek salaman kalih kiyaine mboten enten apa-apane kok tak untal-untel to. Ya mlebu swarga tapi isin ngono modele. Lah iki ana cara sing praktis maneh nggo gampang nek mlebu swarga melalui jalur jariah. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong loman rungokne to? Emboh. Halo. Wong loman niku wong sing paling gampang mlebu swargane. Rungokno to. Saman nate krungu cerita to. Siji kiai, loro haji mabrur. Wong sing haji ini mabrur. Telu wong sing mati syahid. Papat wong sugih sing lomo. Iki sampeyan no akhirat kan disik-disikan mlebu swarga. Lah wong papat iki lho disidisan mlebu swarga. Rungono to? Kiai, wong sing hajine mabrur, wong sing mati syahid, wong sugih sing lomo. Wong sugih sing loman. Papat iki lek menurut sampeyan sing pantes mlebu swarga dhisik dhewe sapa? Papat. Halo. Halo. Wong hajine mabrur. Maju untuk kutuk di stop malaikat apa nanti swarga kan aku haji mabrur al hajul mabrur laisa lahu jazaun ilal jannah hajiku mabrur lewang hajine mabrur kuwi jaminane swarga minggir malaikat nang swarga sik kowe kira nang tata krama nyapa to malaikat le kowe hajimu iso mabrur duwe ilmune iki sing ngulangi sapa nggih kiai. Iki kiai sik ana mburi kiai urung mlebu kok apa mlebu dhisik iki kiai mundur ra duwe tata krama. Akhire sing mati syahid iki maju. Arep nyandi kae swarga malaikat. Wis apa? Aku iki matiku syahid jaminan swarga. Nek kowe wani maju perang ngono kuwi kok ngerti nek mati syahid jaminane swarga sing andani sapa? Kiai. Lho kiai iki lurung mlebu kok kowe apa mlebu disi mundur. Kiai nek sak meneng kiai kan apian. Akhire wong sugih sing loman ya ngono, apa maju mlebu swarga. Sapa iki? Aku ya piye nontonnya iki didadekno wong duwe, tapi aku loman. Aku ya ora emanan. Lha iki kan jaminane swarga. Lha kowe ngerti nek sedekah jaminane swarga sing ngulangi sapa? Ya. Mosok kowe mentolon disiki kiyaine. Nggih, mundur. Kiai maju. Nyak. Sapa sing mlebu dhisik dhewe? Nang mlebu swarga dhisik. Jare kiai, sik to malaikat. Aku semangat ngulang, semangat berjuang. Aku kerasan ngulang, kerasan berjuang. Iya mergo ane wong sugih sing loman. Lha kok
Lho, mulane aku betah dadi kiai. Ya wis keputusane nang nggonmu. Akhire terus kiai, dhempun malaikat pertama wong sing lomanse. Kiai ning ngalah. Pengen ngoten mboten? Dang tokno duwemu. Lho kowe nek sampean medhit ya ora leh dalan. Kuwi no lawange swarga iki lho ana tulisane anti muharramatun alal bakhil wa ala mani izzakah wa ala tayyus. Swarga iki haram dilebone wong bakhil, wong sing ora gelem zakat, terus tayyus orang yang enggak punya kepedulian. Halo. Halo. Monggo Bapak Ibu siapkan infak terbaik. Sek, udung biru. Dek, rongewu lebokno meneh. Lebokno meneh. Gelangmu lho, semono akeh. Kok iso arep nyemplungi rongewu lho ngisin-ngisini. Sek, bu. Kotak-kotak mangkirien. Sama nek melaku saiki engko entukmu rongewuan selir engko. Engko se to. Kaleh seknya kali rongewu kaleh. Sek. Ben genti sek. Udung biru. Ngeyel lah erong ewe lebok no ganti kayak kudung coklat kayak 5,000 duwe amoh yang mau untel-untel pokoknya sing kalungan gelangan kok sak ngisore 20,000 titenono iki malam Jum'ah. Kek malam 10 Muharram mandi-mandine wektu ngundonga. Sampeyan gan sedekah saiki lho ganjarane tikel-tikel. Eman sampeyan. Nek mek 20,000 eman. Pokoke sing nganggo kalung, nganggo gelang, sak isore 20,000 titenono ora nganti seminggu. Pedhot kalungmu ilang gelangmu. Kudung coklat gelange langsung disinggahno kae. Monggo to Bu ngene iki aku ngawani tiket swarga kanggone sampean. Aneh kok sampean nek ditawani tiket swarga iki modele abot. Pertanyaan tak takoni sing iso jawab mulih dhisik. Mulih tenan yo ketok medhite. Waya jariah mulai. Halo. Sek tobu sama nojo melaku sek. Maksudku tak pengen melaku sek ini sing nyekeli kotak ini ben ngeleboni sek. Narek tok orang ngeleboni. Ngono kuwi ya ora mandi. Ayo sing nyekeli kotake ndang mleboni sik. Nerang gawa ya kalungmu tetelen lebokno kono. Ngotong-ngotong gawa kotak tok. Kuwi jenenge pinter narik urunan tapi ra melok urun ya kuwi. Langsung ndoprok kabeh. Ya Allah. Woi. Pertanyaan sing iso jawab mulih dhisik. Usamene kae didumi sarung kabeh ya kukut pabrike. Aku takok, sedekah 20,000 karo sedekah 50,000 ganjarane kata pundi? Waras. 50,000 karo 100,000 ganjarane kata pundi? Waras. Saman seneng ganjaran sithik atau ganjaran kathah? Waras. Kabeh ya seneng ganjaran kathah. Lah iki engko panitiane nek wis liwat, saman iki nyekel dhuwit 100,000, 50,000, 20,000. Rencanane sing mbok cemplungno pira? Lho kok malah edan? Nek wong medhit ngene iki. Engko tekan nomah dompete dibuka golek 50,000 kok ora enek.
Astagfirullahaladzim. Keliru 50.000 sing tak lebokno. Ngene iku mikir 50.000 iso masuk angin 2 minggu ra waras-waras. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo monggo panitia, monggo melampah, monggo. Ayo ndang, wes ra usah isin. Ayo selawatan, bro. 1-2 lagu selawat. Nggih. Mumpung tesik wonten wekdale. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala. Ayo. Ya nafsu tibi bilika, ya ainu qarri ayuna, hadha jamalul mustafa anwaru.
Muhammad. Panitia sampun cekap. Boten departemen pengemisan niku. Sampun cekap. Dereng ndi? Anake Nur Salam mong ndi anake Nur Salam. Ayo Rene, Rene. Rene tak kei sarung le. Eh. Gini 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 gini. Namine sinten? Jidan. Namine Jidan. Bapaknya sama Nur Salam. Nggih. Saman mau ning kene kok jaluk sangu maksudnya piye? Ya pengin jaluk sarunge, Pak. Damel nopo? Dingge ya dingge salat. Sarung. Engko tak kei dhuwit mbok nggih top up app. Aku ora tau stop up, Pak. Lah mau sing ngomong ning kono app mau sapa? Ya kula. Lah kok mau saiki kok ora ngaku nek ora. Tapi kula ya mboten kula mau top up, Pak. Top up iki jereke judi. Lah iya lak ya wis ngerti. Ayo. Lagi mau ning kene kok app ngono sapa mau? Ya aku. Prei nggih. Ya kadang-kadang ya main. Sekolah kelas pinten? Kelas 4. Kelas 4? Nggih. Ngajine tekan jilid berapa? Mpun jos. Oh, mpun jos. Jos pinten? 18. Oh. Jos 18 iku surat apa? Lali, Pak. Oh, lali. Lek Quran itu berapa juz? 30. Oh, 30. Bener. Ayo coba. Nek sampean wis tekan juz 18, berarti baca Qurannya udah lancar, udah pinter. Lah, tapi kok urung apal blas, Pak, sampai ayat 18. Hah? Lah, aku urung apal blas, Pak, sampai juz 18, Pak. Surat-surat pendek apal to nek surat pendek? Sing penting aja kulhu. Pak. Apa? Tabat siada, Pak. Oh, tabat siada. Ayo. Tabat siada. A'udzubillah dulu, ta'awud dulu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabat siada abi lahabi wa tab. Adna. Ayo diulang. A'udzubillah dulu. A'udzubillah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabi wa tab. Mocoe wa tab. Wa tab. Wa tab. Wa tab. Ah ngono balene ayo. Tabbat. Tabbat yada abi lahabi wa tab. Ah ngono terus. Ma ghadan humaluhu wa ma kasab. Sayaslana ronda talahabi wa mro'atuh ham. Sayaslana ronda talahabi. Ronda. Sayaslana ronda. Sayaslana ronda talahabi wa mro'atuh hammalatar hatob. Fiji diha kedawan. Fiji diha belum mim masad. Sadaqallah. Sadaqallahul adzim. Cita-citanya nanti pengen jadi apa coba? Ustad. Kenapa pengen jadi ustad? Ya biasanya ulah sangu.
Berarti pengen jadi ustadz tukang ceramah. Nggih. Ben ora sangu. Iya, lek diwehi. Wis belajar napa dereng? Kula ajenge arep melok pidato nyuwun dongane yai. Wah, ajeng melok lomba pidato? Nggih, teng kecamatan. Teng kecamatan, kapan? Tanggal 29. Wah, tak dengakno. Ayo saiki coba latihan ning kene, ayo. Ayo. Ayo berdiri. Kayak sama nek pidato, ngene to. Nek pidato kepengin pidato sing gayane kaya sapa? Bingung kula. Oh, bingung. Ya wis nggih gayane dhewe wis. Ayo, berdiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya. Tanganmu kata ngene. Maksudnya apa kowe? Lah kan nganu, asalam kan yo kon apa jenenge? Asalam kan nyapa, Pak. Oh, menyapa. Woi, aku podo karo penyanyi. Halo, selamat malam semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Podo karo penyanyi. Wedang. Tak ulangi, biasa wae ngene. Ora usah katik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biasa salamnya biasa saja. Nanti setelah pembukaan baru ekspresi. Coba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lebih gagah, lebih berwibawa. Timbangan ini. Lebih berwibawa. Ayo terus, mulai. Ayo mulai. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. Dewan juri yang kami hormati serta hadirin rahimakumullah, pada kesempatan yang indah ini, saya akan menyampaikan pidato dengan judul Indahnya Kejujuran. Hadirin yang dimuliakan Allah, dalam surat Al-Ahzab ayat 70, Allah memerintahkan kita untuk berbuat jujur. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah. Ittaqullah wa qulu qawlan sadida. Sadaqallahul adzim. Mau tak kongkon maca tabat kok rambut lagone ngene. Ayo saiki ganti tabat lagone kaya iki. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi Da iso Pak. Iso. Kayak mana? Tabbat yada abi lahabi wa tab. Ayo. Tabbat yada abi wa tabat yad
terus saya selana ronda telah biwam roatu hammalatar hatob fi jidiha hablum mim masad. Oh, kan lebih enak. Iki emang kok gak ngono. Juga bakal pelai toh, Pak. Ayo sekarang artinya sing tadi lho. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ayo artinya tadi. Artinya, hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan katakanlah perkataan jujur dan benar. Bertakwalah kamu kepada Allah, ngene, maksud Allah nokono. Dan berkatalah kamu, berkata iki, ngopas keliru, berkatalah kamu, keliru. Ya bilang, ngapunten kula niki ngetes apalane. Ngoten no, tak urit-urit ngene sik apal apa ora. Dadi ngene bener-bener sik apal, nanti kamu tampil wis maksimal. Ngono sayang. Ayo coba. Hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan katakanlah perkataan jujur dan benar. Hadirin rahimakumullah. Mengapa sifat jujur ini harus kita miliki dan sangat penting dalam kehidupan kita? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hendaklah kalian senantiasa jujur, sebab jujur itu akan membawa kebaikan dan kebaikan akan menunjukkan jalan ke surga. Hadis riwayat Bukhari Muslim dari Ibnu Mas'ud. Dari hadis tersebut telah disebutkan manfaat sifat jujur adalah membawa kebaikan. Lalu kebaikan yang seperti apa saja? Yang pertama, kejujuran akan mendatangkan ketenangan, kenyamanan, kedamaian, dan kebahagiaan. Contohnya, bagi pelajar ketika ulangan, apabila mengerjakan dengan jujur dan tidak menyontek, rasanya tenang sekali. Kamu boleh nyontek ya? Orang tahu, Pak. Ayo. Lu lali. Ayo, diingat-ingat, wes. Tak ada ketakutan jikalau diketahui guru atau teman-temannya. Kamu pernah konangan? Gak tahu. Ya wes. Betul apa betul? Betul. Bagi pejabat yang selalu jujur, kehidupannya akan tenang, nyaman, bahagia bersama keluarganya. Tapi sebaliknya, pejabat yang melakukan korupsi, hidupnya berakhir di dalam penjara. Hidup korupsi. Gak oleh. Rungokno pejabat-pejabat yang korupsi, hidupmu akan berakhir di penjara. Nek konangan. Buka-buka daerah sing korupsi. Amin, amin. Kiro-kiro, seneng apa senep? Senep. Bunga apa susah? Marem apa jarem? Jadi, dimanapun kita berada, kita harus berperilaku jujur, jujur, jujur. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan yang kedua, jujur akan mendapatkan surganya Allah subhanahu wa ta'ala. Telah dijelaskan
Subhanahu wa taala atas kejujurannya. Hadirin yang dimuliakan Allah, kejujuran bisa kita mulai dari diri kita sendiri. Dalam kehidupan kita sehari-hari, kita biasakan untuk berbuat jujur. Baik perkataan, perbuatan, dan perilaku kita, walaupun kadang-kadang kita merasa sulit untuk berperilaku jujur dan butuh suatu keberanian untuk bersikap jujur, tetapi ingatlah selalu sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetap berpegang eratlah kamu dalam kejujuran, walau kamu seakan-akan melihat kehancuran, tetapi yakinlah bahwa di dalam kejujuran itu terdapat keselamatan. Hadis riwayat Abu Daud. Demikian yang dapat saya sampaikan. Semoga bermanfaat. Akhirul kalam wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan. Wah, keren. Kamu pasti juara satu nanti kamu. Yang namanya siapa tadi? Zidan. Oh, Zidan. Wakal. Gece. Suwon. Top. Oh, disawer satu sewu. Ayo, sopo maneh sing arep nyawer, ayo. Ayo, semakin akeh sing nyawer, aku aman, ora usah nyangoni. Semangat kamu belajarnya ya. Bagus, keren nih. Wah, iki tak dandani ngono wis ngebari abahan ta iki. Top kamu. Keren kamu. Ganteng, pinter. Saiki. Separon yo. Kamu dapat duit karena kamu ceramah naik panggung. Yang naikin ke panggung kan aku. Saya ketedam. Tak susui. Yuk, ini duitmu 10.000 katot. Jatuh ini. Kan 100. Berarti separuh edang ya. Loh, Pak Badrus nambahi 100. Ya, berarti wis 100 edang toh. Mau balik. Loh, kan aku sing ngunggahno sampeyan rene. Kula sing disangoni malah sampeyan sing njaluk, Pak. Ini baik kabeh. Wah, ini ora lek-lekan nih. Lek-lekan. Iya, iya. Aku ya rong roh isine piro iki. Jajal ta buka. Atake akeh atake. Ketoke akeh iki ketoke. Asli aku rong roh isine piro. Jajal buka. Bismillahirrahmanirrahim. Allah bati. Matur suwun, Pak. Piro? Daru. Hitung. Kakean balekno. Wes nonton masa semangat ya belajar ya. Seneng aku. Bangga aku ada kamu kayak gini. Wah keren. Aku sampai jadwalku ning kono molor gara-gara kamu ini. Masyaallah top ya. 600 yo. Ayo kata-kata untuk sarung mangga. Sarung cap mangga
adalah kesukaanku. Kamu nanti kalau lomba pidato pakai sarung cap mangga ini, menang tak dongani. Nggih, Mas. Dipakai ya nanti ya. Nggih. Oh, nek juri ini salam dari Pak Anwar Zahid. Nggih. Juri ini kan tadi, tadi yang bikinkan tek pidato kamu siapa? Bu Norma. Bu Norma, Masya Allah, wah keren. Bu Norma itu guru kelas berapa? 4A. Oh, guru kelas 4A. Gurune kula. Wis ngerti. Ya ora ngira gurune Pak Lurah. Gurune sampeyan Bu Norma kelas 4A yang bikinkan tek pidato. Terus yang ngajari ekspresinya tadi siapa? Bu Norma juga. Nggih. Oh, top Bu Norma. Dididik terus ini Zidan ini, insyaallah ini bibit unggul ini calon penerus masa depan ini keren. Tanganmu ini kena apa? Kaken FF nih mesti. Kan koco, Pak. Oh, kenaan koco. Wis, wis. Pun. Wis, ketaki sarung telu. Napa, Pak? Iki kena kancamu. Kena kancamu. Sing ndi? Sing ndi? Lah. Cahapian nih. Sijine mbok paringno sinten? Naja. Hah? Naja. Naja. Nggih. Endi sae? Oh ya wis sing meneng tambah dikei. Sampeyan garei serakah berarti paringi. Oh sing niku kancane sampeyan. Sing iki ora. Oh. Oh iki kelas 3. Iki gawe kambi ireng iki. Kelas piro? Kelas 3. Munggah kelas 4 engko entuk sarung sampeyan. Matur suwun, Zidan semangat nggih. Bon. Nah, kula nampilno ngeten iki satu ngurangi durasi waktu kula. Lho, nomor kali niki kan motivasi kangge panjenengan. Lha yo bangga to lek duwe anak model kaya ngene iki ya to. Lah nggih, mulane disekolahno putrane di kula wentah di ngajekno. Bon, wis Zidan matur suwun, aku ki pindahe sik setengah jam ya. Jadi Bapak Ibu jamaah rahimakumullah nggih matur suwun. Sing maringi dhuwit mang jak sungkem, sing ora maringi ra usah. Sitoke kae Pak Ibu terus kae. Goleki wonge sing ndi, nggih Pak Hakim liwati ora maringi kok. Nah ngono. Ya wis. Ya wis. Pinter lah, pinter kene. Ha kene, nggih. Nggih. Nah, wis. Wis iki calon kiai tenan iki. Amin, amin, insya Allah, nggih. Oke, usahane ibadah kita itu ditata hati kita, nggih. Malah ngomong ningali Zidan kape, aku rapayu dan gara-gara dirimu. Sok mondok nogone apa? Tak gembleng nggih. Le, sok nek wis bar kelas 6 mondok nogone apa? Di ibu e, di ibu e, ibu e sing di. Hah? Kesah nanti? Taiwan? Masya Allah, cah api ngono kok ditinggal minggat ya. Ya dan gampang sok, nek apa no Taiwan ibumu tak golek aneh sok. Ayahnya tapi enten toh. Ayo wes. Ayahnya no Malaysia, ibunya no Hong Kong. Oh Taiwan. Ayahnya Malaysia. Mungkin gawe-gawe ya. Ayahe Noma. Didik sing sae. Pokoke ibadah niku diusahakno yus mergo ngelakoni perintahe Gusti Allah. Lho soal hasil ditoto piye karo Gusti Allah jenengan manut insyaallah mangke ditoto sing paling sae dening Gusti Allah. Saestu kula nyana gunung pun pangapunten niki wekdale pun jam 10 lebih 15 menit. Kok piyeleh. Ayo melok aku ngaleh rono nek kurang. Utowo nek gak ngono enteni nomahmu engko tak ampiri tak critani dhewe. Ngeyel aku wis
Torop amplopanku tak kena cah kuwi. Wis gak apa-apa amplope tok tak adahi. Iku pancingan ben tekon neh. Aja iki kok ngene iki jimat ngene iki. Pun saestu kula nyuwun agungipun pangapunten wong niki janjane meng obat kangen. Kula jadwale asline foto. Ayo. Ayo. Wes subscribe YouTube-ku to, Bung. YouTube-ku di-subscribe engko. Ya, wes bayar. Matur suwun. Cahapian tenan cahaya, asli cahapian tenan, asli anak wong Karangsono tenan, asli apian, ora kaya Pak Lurah kok ora nyangoni Pak Lurah jenengan, niku wargane jenengan apik ngono, Masya Allah, kula sopen kula lek enten lare alit ngoten iki, makane lha kula niki kan ya wis tuwek to. Dilungkas wayahe pensiun artinya ya suwaya nunggoni lari-lari ten pondok harus ada generasi-generasi berikutnya terus ngeten iki estafete kudu ngono terus kudu ana ngene iki aja sampai kalah karo sing ajep ngoten iki aja sampai kalah mbuh ra roh aku wis ayo didongani ae. Kula nyuwun pangapunten sanget, insyaallah sampean tak kodok nek diundang neh. Niki janjane kula niki jadwale ten Bang Yadi, rutinan ten kene Bang Yadi. Kanten Bang Yadi nembe kontur haji. Jane nggih rawuhe pun nika tanggal 19 nggih Pak Yakin nggih. Tanggal 19. Semeh sareng kalih kula. Kula nduki tanggal 18. Bang Yadi nduki tanggal 19. Dan mriku nggih kepanggih kalih kula. Tapi wong jadwalnya pun kadung diaturakan ten gini Pak Yai Hakim, Bang Yadi arep njaluk meneh ya sungkan, wis dikekno kok dijaluk meneh. Timbilen. Kaya kula niki mau jane ya arep dikeki 100.000 ambek jidan niku mang tapi ya isin aku dikeki dhuwit cah cilik ngono wae. Matur suwun. Saestu kula nyuwun agungipun pangapunten nggih. Wong ngendikane Pak Yai Hakim mau sekedar nggo obat kangen kok setidaknya kan rindumu ke aku sudah terobati. Wis muga-muga sedaya pinaringan panjang umur sehat walafiat. Diamini Bu, kula niki elek-elek ya bar ke Mekah, bar ke Madinah. Urung 40 dina kok urung seminggu malan. Ya diamini mbah piye-piye insyaallah ya sek katutan malaikat. Ya muga-muga malaikate ya kerasan. Tak dongano kabeh njenengan muga-muga pinaringan sehat walafiat. Dipun paringi Islam sing tambah mantep, dipun paringi iman sing tambah kuat, dipun paringi akhlak sing tambah mulya, dipun paringi takwa sing saya sempurna, saged ibadah kanthi istiqomah, menawi wancine ditimbali Allah pinaringan husnul khotimah, selama gesang wonten donya pinaringan barokah, putra-putrine sholih-sholihah, kagolong jumlahipun tiyang ingkang bahagia, mulya, selamat donya akhirat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alaminir rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala 'ala kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna bi hajjati baitikal haram wa ziyarati qabri nabika 'an ihdalus salaam wa salaam fi mudhafin 'afiyatin salamatin bulughil maram wa sahbihi sallim. Allahumma yassir lana ziyarata Makkatil Mukarramah wal Madinatil Munawwarah wal عرف اول مسلف اول منا وزير رسول الله صلى الله عليه وسلم سنه بعد سنه مرات بعد مره كرات بعد كره برحمتك يا ارحم الراحمين ان اللهم اجعل حجنا حج مبرور عمره عمره مقبوله وسعيا سعيا مشكورا وذنبا ذنبا مغفورا وعملا عملا صالحا متقبلا
wa tijaratana tijaratan lan tamuri alima ma fi shudur akhrijina ya Allah ya Allah ya Allah min adh-dhulumati ila an-nur bi rahmatin minka ya aziz ya ghafur Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka ya'udu salam fa hayyina rabbana bi salam balligh ruha sayyidina muhammadin minna tahiyyata wa salam adkhilna al-jannata bi rahmatika daruka darus salam tabarakta rabbana wa ta'ala ya dhal jalali wal jamali wal kamali wal ikram Allahumma inna nas'aluka as-sihhata wal 'afiyata was salama wal 'afwa wal mu'afata da'ima wa nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka habibuka muhammadin sallallahu alaihi wasallam من شر ما صنعتك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بك اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله يا من بيده الخير كله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بفضل سبحانه ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سأستو سدوية كلفاتان كخلافان ككيرangan نيون بانغابونتن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته